Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuku jagung bagule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Hai orang Tulungagung yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya bersyukur malam hari ini kita semuanya bisa hadir di majelis yang baik. Isra Mi'raj digabung dengan Lailatul Ijtima. Berbicara Lailatul Ijtima, dulu di Jawa Timur, khususnya di Kabupaten Blitar, Tulungagung dan sekitarnya, itu ada macan panggungnya Lailatul Ijtima. Beliau seorang kiai besar dari Kabupaten Blitar. Namanya Kiai Yasin, Syekh Yusuf Yasin. Kalau yang kiai-kiai sepuh barangkali masih ingat dengan Syekh Yasin, Kiai Yasin, Mbah Yasin, Blitar. Beliau dianggap sebagai seorang kiai yang mampu menghadirkan ribuan orang di setiap majelisnya melalui acara Lailatul Ijtima. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, kalau kita berbicara al-muhafadzah alal qadimi sholih wal akhdu bil jadidil aslah, maka Lailatul Ijtima itu bagian dari qadim, perkara lawas yang soleh. Maka kewajiban kita hari ini adalah bagaimana nguri-nguri dan tetap mempertahankan malam Lailatul Ijtima. Karena itu merupakan tradisi Ahlus Sunnah yang harus kita pertahankan. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, hari ini kembali marak serangan-serangan dari kaum Wahaboy terkait dengan amaliyah-amaliyah Ahlus Sunnah. Disitulah kemudian dibutuhkan kesadaran bagi orang NU untuk mempererat, untuk saling bahu-membahu mempertahankan tradisi-tradisi itu. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, malam hari ini kita akan berbicara mengenai malam Isra Mi'raj dan Lailatul Ijtima. Saya doakan yang hadir mudah-mudahan yang sakit disembuhkan, yang sempit dilapangkan, yang susah dibahagiakan, yang sedih disenangkan, yang berhajat dikabulkan, dan yang jomblo segera dinikahkan. Santai saja untuk para jomblo, nikah niku syaratnya namung kalih sinten. Ini mbak-mbaknya di belakang, ya Allah, tak pikir mbak-mbak ternyata lemu-lemu nih, ya Allah. Masa awak wateng kabeh. Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika kebenaran itu disampaikan, maka respon orang yang mendengarkan kebenaran itu ada dua. Bagi orang yang bijak, dia akan merenung. Bagi orang yang goblok, dia akan tersinggung. Bagi yang bijak, dia akan nyuguh degan. Acaranya bersama para pemuda. Kok sing nyuguh tua-tua? Pemudanya di mana ini? Kenapa, Pak? Oh, ini pemudanya. Pemuda jenggotnya sokeh bianget. Oh, kok jenengan dredeki ngopo ya, Pak? Santai mawon, Pak, nggih. Ya wong lanang sarunge ungu. Ternyata warna itu kan ada spesialisnya, Pak. Jomblo itu identik dengan warna pink. Pink. Kalau jomblo identik dengan warna pink. Kalau janda identik dengan warna ungu. Nah,
Kok ana wong lanang sarunge ungu, jelas berarti isi ini sarung penggemar janda. Yang membuat saya gagal paham kalau pink itu warna jomblo, kenapa di sini banyak orang tua berjilbab pink? Contohnya iki. Menjijikkan. Ya gue sih nganggo masker lho. Dia pakai masker bukan karena takut Covid, tapi mergo merongos. Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika kebenaran itu disampaikan, maka akan ada dua respon seseorang. Responnya ini wujudnya ada dua. Yang pertama, bagi orang yang bijak dia akan merenung. Kemudian yang kedua, bagi orang yang goblok dia akan tersinggung. Apapun kebenaran itu. Contoh misal umpamanya dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim, Innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fauqaha. Sesungguhnya Allah tidak pernah malu membuat perumpamaan seperti nyamuk, bahkan yang lebih kecil dibandingkan nyamuk. Lah, begitu Allah membuat nyamuk, responnya itu ada dua. Yang pertama, fa'ammal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Maka adapun bagi orang yang beriman, dia mengetahui bahwa ini adalah kebenaran dari Allah, hak mir rabbihim, bagi orang beriman. Kemudian respon yang kedua, wa ammal ladina kafaru, dan adapun bagi orang-orang yang kafir, kafir itu bisa dimaknai ingkar. Makanya kenapa ada ayat bunyinya wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Lah, kafir di situ artinya bukan beda agama, bukan orang non-Islam, tetapi orang yang ingkar, mengingkari nikmat. Jadilah kayak jenengan ngerti kula ganteng kok jenengan ngomong orang ganteng berarti termasuk kafir. Ingkar. Loh, HP-ne cross enggak ya. Kok ngene buka-buka HP. Kok ngono asine kok ndelok YouTube kok ya lucu lho jenengan gitu. Niki Pak Lurah niki. Oke, tok ambune bar demo ning Jakarta ya tok iki. Leres demo. Gek demo barang ku ya ngopo to Pak Lurah, Pak Lurah. Rasa demo-demo Pak Lurah. Minta masa perpanjangan masa jabatan 6 tahun menjadi 9 tahun. Alasannya apa Pak Lurah? Untuk menghindari konflik horizontal sesama masyarakat. Dobos. Kenapa lurah-lurah itu minta perpanjangan masa jabatan? Karena modalnya urung balik. Masa demo-demo Pak Lurah. Lah wong sudah 6 tahun 3 periode berarti 18 tahun kok urung terima. Pun santai mawon Pak Lurah. Jarene lurah gajinya titik, kok minta perpanjangan masa jabatan? Iya. Kamu ada apa? Saniki malah njaluk meneh. Dana desa dari 1 miliar, lurah-lurah mengajukan 10 miliar. 1 miliar saja banyak lurah dicekel karo polisi. Apa meneh nganti 10 miliar. Mila Pak Lurah jenengan kula kandhani mergo kula seneng kalian jenengan. Oke, lurah dicekel karo polisi masuk penjara, penyakitnya satu, mergo nguntal dana desa. Muga-muga lurahe wates orang nguntal dana desa. Amin. Sing sabar Pak Lurah, sing sabar. Sabar niku enten watese napa mboten Gus? Ora, sabar ora duwe wates, sing duwe wates mung Tulungagung. Desa Wates. Oh karo Kediri ana. Ya aja nesu Pak Lurah. Kita doakan Pak Lurah panjang umur. Amin. Jadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Amin. Jadi wa ammal ladina kafaru, dan adapun bagi orang-orang yang ingkar atau yang kafir, dia akan mengatakan apa? Fayakulun, maka orang-orang kufar ini, orang-orang yang ingkar,
Madza aradallah bihada masalah. Apa yang Allah kehendaki dengan permisalan ini, percontohan ini, nyamuk. Gusti Allah ki gawe nyamuk ki karepe napa? Coba bandingkan dengan responnya yang pertama tadi. Orang yang bijak, orang yang beriman. Fa ammal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Maka adapun bagi orang-orang yang beriman, dia mengatakan Allah pasti ini adalah satu kebenaran dari Allah. Tapi bagi orang yang kafir, madza aradallahu bihada masalah. Iki karepe iki apa? Gusti Allah iki karepe apa? Mila jenengan persani, kenapa dalam Al-Qur'an tuh banyak ayat bunyinya apa le? Afala taqilun, utakmu ki nggih apa? Niku cara bahasane tiyang Tulungagung ngoten. Kalau afala taqilun itu kan kalau dalam bahasa susunan bahasa Indonesia yang bahas apakah kamu tidak berpikir. Tapi lah kula ngomong niku ora kepenak lah. Afala taqilun, utakmu ki nggih apa? Afala tubsirun, matamu ki iso ndelok apa ora? Kira-kira ngoten niku. Afala tatafakkarun, kowe iki iso mikir apa ora? Lah kula ngaji ngoten niku lak diterjemahke ngoten niku luwih gampang daripada bahasa susunan bahasa Indonesia sesuai dengan KBBI. Apakah kamu tidak bisa berpikir? Alah kesuwen. Afala taqilun, apakah kamu tidak mempunyai akal? Alah kesuwen. Tapi lah kula afala taqilun, kowe iki ndutek apa ora to, Cuk? Lah niku malah paham ngoten lho. Lho, kula ngomong Cuk lho. Orang ngomong dancuk loh, awak mancing-mancing kok. Jadi kalau wingi takoni karo wartawan Pak Lurah, kenapa Gus Miftah sering bilang dancuk? Loh, saya itu dalam rangka berjuang. Berjuang apa? Kok ngomong dancuk? Berjuang dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Karena kalau sampai saya tidak mempertahankan kalimat dancuk, bisa jadi dancuk nanti diklaim dan diakui oleh Malaysia. Lah wong sakniki reog diaku Malaysia, wayang diaku Malaysia, keris diaku Malaysia, batik diaku Malaysia. Lah saiki ora ono sing mempertahankan kalimat dancuk. Sesuk iso-iso Ipin dan Upin. Lah dancuk Pak Guru lang cilaka to niku. Makanya saya pertahankan. Kalau Pak Lurah bertanya, kenapa Gus Miftah ngomong dancuk kok fasih? Karena saya tahu ilmu tajwid. Jadi panjang pendeknya pas. Aku ngomong cuk kok kowe mancing-mancing to yu. Lah. Wa amal ladina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Dia bertanya, karepe Gusti Allah ki apa? Maka kemudian sambungan ayatnya adalah yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Yang tersesat banyak, yang mendapatkan hidayah banyak. Siapa yang tersesat? Wa ma yudillu bihi illal fasikin. Yang tidaklah tersesat kecuali orang-orang yang fasik. Lah, posisi awake dhewe termasuk sing pundi? Saya berdoa, mudah-mudahan ketika mendengar kabar kebenaran, hidayah, petunjuk, kebaikan, jadilah yang pertama. Wa ammal ladina fa ammal ladina amanu, termasuk golongan orang beriman. Amin. Wong niku lah iman mesti Islam, lah Islam urung mesti iman. Mukmin niku mesti muslim, muslim urung mesti mukmin. Contoh, uyah niku asin, tapi saben-saben sing asin urung mesti uyah. Contoh, upil matamu kok upil gitu mah. Berarti ibu-ibu sesuk-esuk masak sarapan, masak sayur, kagem bojone kurang asin tambahi jijik. Geli aku. Lah berarti sesuk bapak-bapak lak mangan sayur kok kasin takon karo bojomu, Bu, sayurmu kakean. Bapak Ibu penggemar upil rahimakumullah. Iki kopine asin apa ora? Kopine kakean upil matamu ngawur. Ku tak sandat meteng lho kowe. Pengajian kene ganteng viral tisu ora ono. Oh
tisu. Wis kopi ini sangit. Lah kemayune cah kuwi. Aku delok ibuke dadi kelingan lagu ya aku. Mangkubur. Mangkubur. Lah nek muslimat ketok. Ketok muslimat, ora perlu ndelok seragame ambune. Apa bedane muslimat kali fatayat? Fatayat ambune parfum, muslimat balsem. Lah tenan. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, bagi orang yang bijak dia akan merenung. Contoh umpamane napa Allah kok nyiptake nyamuk umpamane. Orang berpikirnya mungkin barangkali wah gara-gara ana nyamuk, hikmahnya ana pabrik obat nyamuk, akhirnya pabrik duwe karyawane iso megawe gara-gara nyamuk. Lebih kecil dari itu umpamane nyuwun sewu, ora usah ngomong pabrik. Apa hikmah Allah menciptakan nyamuk? Ternyata nyamuk sengaja Allah ciptakan sebagai rezeki untuk cicak. Mila lagune cah cilik niku sing paling kula senengi mung siji. Cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap lalu ditangkap. Kenapa cicak kok diam-diam merayap? Karena kalau diam-diam menipu itu kamu. Iya. Sopo sing lemu? Iya. Aku lan delok wong lemu ki mataku terganggu. Lawang lanang, wetenge gede, lemu jelas, manuke cilik. Endi mau? Endi? Oh, kae. Dibuka sarungnya paling isine mung kaya pentil. Cicak-cicak di dinding. Ternyata apa? Salah satu hikmah yang paling gampang dipelajari dari lagunya anak-anak niku Bapak Ibu. Kenapa Allah menyengajakan menciptakan nyamuk ternyata sebagai rezeki untuk cicak. Mila lak kaitane napa? Bocah-bocah nom sing jomblo-jomblo belum berani menikah gara-gara nggak punya pekerjaan, gara-gara belum punya gaji, belum punya usaha. Berarti awakmu kalah karo cecak. Umpama arepe sambat, kudune makhluke Gusti Allah sing paling sambat niku cecak. Lah kok ngoten Gus? Lah iya. Cecak niku ra duwe sayap, sementara rezekine nyamuk duwe sayap. Cecak ra iso mabur, lah temen iki mabur napa miber? Mabur napa miber? Niku lho. Wong Jawa iki niku wau, pokoke wong Jawa niku nyuwun sewu. Endi ana nggon beda ya bahasane beda. Mila bahasa Jawa niku unik. Wong kula niku iso kok gawe bahasa Jawa mburine il kabeh niku lho iso. Aja kula tes. Jawa niku unik dan lucu. Tuku sithik jenenge nempel. Nyolong sithik jenenge ngutil. Bayar sithik jenenge nyicil. Pecah sithik jenenge cuwil goblok. Pecah sithik jenenge suwil. Kurang sithik jenenge gumpil. Sedekah sithik jenenge cetil. Mangan sithik jenenge nitil. Nyenggol sithik jenenge jawil. Nemplek sithik jenenge kantil. Apa meneh? Nakal sithik jenenge medakil. Anak paling cilik jenenge ragil. Ora ganep jenenge ganjil. Dinggo mlaku jenenge sikil. Lara mata jenenge timbil. Regete irung jenenge alah upil meneh. Gus nganu ngrobak Gus. Jawa niku. Dadi nyuwun sewu, miber karo mabur iki jenenge meh padha ya. Tapi beda tempat, beda.
Tapi ya ana sing sak nggon-nggon padha, Pak. Awane telek pitik jenenge lencong, padha nggonku ya lencong. Telek wedhus jenenge apa? Rete. Oh beda, langgen kula jenenge serintil. Oh beda berarti. Lah telek sapi jenenge letok. Pantesan cah kuwi mau tajak ngaji ora nyambung muteke kebak telek ternyata. Saya lucu ki wong Jawa. Wong Jawa niku lucune teng pundi, Pak? Ngerti kuwi telek, ngidak telek tasik diambu. Telek apa ya? Goblok, goblok. Lah mila jaman kula mbiyen diarani dasar Miftah Gus telek kula seneng. Lah napa kula seneng diarani telek? Soalnya telek niku sakti. Buktine apa? Enggak ada orang berani ngidak-ngidak telek. Ora ono. Mila Pak Lurah lara pengen didak-idak gampang dadi ya. Oh, iki jenenge telek iki. Masyaallah. Bojomu. Bojomu. Kok cekel-cekelan tak ajar lho. Wis tuwa kemayu yo. Telek. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, cecak niku lak kudune protes. Oh faktane nyuwun sewu kok. Ora iso miber, ora iso mabur, duwe rezeki nyamuk, iso mabur, iso miber. Iki cah sing jumlo-jumlo tak kandhani. Tapi mekanisme keadilan Allah itu berlaku. Apa bentuk keadilan Allah? Aku tak takon. Cecak sing ngoyak nyamuk apa nyamuk sing ngoyak cecak? Cecak yang mendatangi nyamuk atau nyamuk yang mendatangi cecak? Ternyata mekanisme keadilan Allah bukan cecak yang mendatangi nyamuk, tapi nyamuk yang mendatangi cecak. Milo bahasanya datang seekor nyamuk. Bagaimana cara cecak mendapatkan rezekinya? Nyamuk Sherlock. Padahal nyuwun sewu, cecak niku cara golek alat golek rezeki napa? Namung ngilat. Begitu nyamuk liwat, cecak namung melet. Dup. Ngomong persis tak ajar kowe. Lah mosok awake dhewe duwe sikil loro, tangan loro, duwe ndas komplit kalah karo cecak. Mila bocah-bocah lanang cah banser, sarepe rabi mergo ora duwe gaji, ora duwe duit, kowe kalah karo cecak. Maka bola-bali kula matur, cah jomblo, lak pengen rezekimu lancar, ndang rabi yo. Soale wong rabi kuwi mbukake dalan loro, siji dalan rezeki, nomor loro dalan barokah goblok bayi wae sing dipikir. Barokah bayi. Kalau kamu ngomong jalan bayi kan aku jadi ingin. Saat cilik rasa melu guyur ngerti kowe. Nah, sekarang pertanyaannya adalah bagaimana dengan kebenaran Isra Mi'raj? Yang bagi sebagian orang yang kufar, yang ungkar, dia mengingkari peristiwa ini dengan mengatakan apa? Halah kok gawe-gawe. Apa ya mungkin perjalanan sejauh itu, kemudian naik sejauh itu hanya dilakukan ba'dul qalil minal lail, sebagian kecil dari waktu malam. Bapak Ibu yang saya muliakan, orang lupa Isra Mi'raj niku mboten karepe Kanjeng Nabi, tapi kersane Gusti Allah. Kalau Allah yang punya kersa, Pak, coba Anda baca. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Sing duwe kuwasa niku Allah. Yang berhak memberikan kuasa Allah. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Allah juga yang berhak mencabut kuasa dari siapapun yang dikehendaki. Mila jenengan rasa kaget, ana bocah cilik bukan siapa-siapa, pengamen jalanan, dikasih wasilah oleh Allah, diundang istana negara, hanya nyanyi satu lagu, ojo dibanding-bandingki. Tahu-tahu terkenal. Allah ngeresakin. Tapi kalau Allah juga pengen mencabut kuasa dari seseorang, jenengan persani, jenderal bintang 2, punya pangkat dan jabatan,
uangnya 100 triliun tapi divonis mati. Sopo sih ngomong sambung? Itu benar. Makanya Pak Kapolsek, pangkatmu cilik ora apa-apa. Sing penting selamat daripada jenderal dipateni. Duitmu titik ora apa-apa dan sing penting selamat daripada 100 triliun divonis mati. Kulo niku gak ada konco teng Jakarta. Duitnya Sambo piro, Bro? Satu rekening itu ada nilai 99,9 triliun. Niku Pak Lurah mati, urip neh ping 100, urip meneh tetep ora nyandak duit sakmono. Pak Lurah wis gajine titik, mbenono BLT dicurigai karo rakyate. Ha Pak Lurah. Mbenono BLT ya sing dicurigai lurah paling didum karo dulur-dulure dhewe. Cangkeme wargamu itu Pak Lurah. Lagian wong atas ki ya lucu Pak Lurah. BLT untuk orang miskin. Sing sugih ngaku miskin. Sing duwe mobil ngaku miskin. Wong ya teko iki Pak Lurah. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe coklat insyaallah luweh parah. Lah Allah ngersake niku Bu. Wis gak ada yang mustahil. Cah-cah nom minta kandhani. Aku ki dikonco, rupane elek tenan. Tenan, wis merongos, ireng, rambutnya keriting. Ndelala Allah ngersake dadi mantune kiai. Bojone ayu. Berarti teorine anak Nabi Adam niku bener li. Kan anak Nabi Adam niku teorine napa? Lah sing anak Nabi Adam sing lanang ganteng, sing wedok elek. Lah sing lanang elek, sing wedok ayu. Mila awakmu to sing rupa-rupamu elek, insyaallah lah. Sesuk bojomu insyaallah remuk. Lah situ. Mila Pak Lurah rupane pas-pasan iki biasanya bojone ayu biasane. Bojomu ndi Pak Lurah? Sinti bojone Pak Lurah. Oh kae to bojone ayu to. Padahal lurahe rupane ya ora sepiro. Lah sesuk Pak Lurah niki mlebu surga mergo bersyukur, duwe bojo ayu. Lah bojone Pak Lurah mlebu surga mergo bersabar, duwe bojo kaya ngene. Lurahe mulai bisik-bisik karo kancane, kiai ini dancuk. Apa-apa Pak Lurah. Lah wong urip lah isine mung loro Pak Lurah, suka karo duka. Lah suka bersyukur, duka bersabar. Sing sabar Pak Lurah. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, peristiwa Isra Mi'raj bagi orang yang beriman dia tidak akan pernah ragu. Kenapa? Karena dia tahu peristiwa ini bukan atas kehendak Nabi, tapi atas kehendak Allah. Tak takon saiki, lawang lemu ngono iki karepe dhewe napa karepe Gusti Allah? Ayo. Lawang lemu ngono iki lho tak takon. Kuwi karepe dhewe apa karepe Gusti Allah? Karepe dhewe, Pak. Soale kula ya tau lemu. Bobotku piro, Kang? 100 kilo. Aku mbiyen 108 kilo. Kula tahun 2016 niku bobot kula 108 kilo. Akhirnya saya baca Sirah Nabawiyah. Ternyata Kanjeng Nabi itu usia 60 tahun mawon, badane nyuwun sewu gambarane Kanjeng Nabi niku, Pak. Dadanya bidang, perutnya rata. Padha karo awakmu, perutnya rata, rata-rata lemak langandane. Dadi lak cah engko tiba langsung ana sing mengok, "Toh, ganjel toh." Iki wong iki. Ternyata apa? Begitu kula lemu, Pak. Usia saya itu waktu itu 30 tahun. Tapi usia metabolisme tubuh saya kayak orang 50 tahun. Jadi wong niku lak lemu, mangane radiator, lemake kathah. Niku usia metabolismenya jauh lebih tua dibandingkan usia aslinya. Kula mbiyen usiane 30 tahun, tapi metabolisme tubuhnya karena saya gemuk seperti orang berusia 50 tahun. Saniki umur kula 41, usia metabolisme tubuh saya seperti anak muda usia 27 tahun.
Pak Lurah ngene nih, jos ngejim maksudnya. Mikir apa? Jadi 41 padha karo usia 27. Ora saya ngapusi, Pak. Lah kula takoni ngeten. Wong lemu niku karepe dhewe napa karepe Gusti Allah? Tergantung. Iso karepe Gusti Allah, iso karepe dhewe. Nyatane kula mbiyen 108 kilo iso dadi 73. Kula niku mbiyen 8 bulan iso mudhun 30 kilo. Apa yang saya lakukan? Dari tahun 2016 kula kembali Daud. Saya dulu di pondok biasanya puasa Daud. Begitu kula lemu, kula niati poso Daud, kula ngrowot. Jadi top niku. Poso Daud plus ngrowot. Daud niku sedina poso, sedina mboten, ngrowot niku ora mangan sego. Dalam waktu 8 bulan turun Pak 30 kilo. Mila nyuwun sewu, lah wong lanang wetenge gedhe manuke cilik, sakniki Gus Miftah wetenge cilik, berarti manuke mumu rengono mu. Sing lemu jenenge sapa kuwi? Pepi. Wong lanang kok Pepi. Pep, rengono Pep. Wong ki lak lemu penyakitnya kathah, bangsa asam urat, kolesterol, darah tinggi. Ujung-ujungnya apa? Stroke. Men awakmu iso sehat, Pep. Umurmu piro, Pep? Oh, toh? Umure piro Pep niku? 30. Delon saiki. Usia metabolismenya. Kira-kira lak Gus Miftah dijajarke karo Pepi, luwih nom ndi? Gus Miftah lah sing ngomong luwih nom Pepi iki berarti matamu katarak tak kandhani. Ayo Pep, berusaha kuru Pep. Poso Daud kaya Gus Miftah Pep. Poso Daud ki penak Pep. Sedina poso, sedina ora. Termasuk bulan Ramadan aku yang Daud kan. Ya ora kok. Kula niku Ramadan nyuwun sewu. Kula niku bertahun-tahun ora mangan sego kuat Pep. Kula iki lah saniki nyuwun sewu. Ana lawuh enak-enak. Ngopo mangan sego? Ya mending mangan lawuh tok kok. Ning ya boros Pep. Kaya rupamu boros. Ya, dengake muga-muga Pepi mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Ora, Pep. Lah iki lemu-lemu iki mesake selak kowe mati sing gotong iki lho mesake aku. Ning aku saran siji ning Pepi. Kowe selak mati takone karo Munkar Nakir. "He Pepi, man robbuka?" Jawaban Pep, "Kamu nanya." Ngono. Langsung gubuk cangkemmu karo malaikat matamu, Pep. Kamu nanya. Utawa Pepi lak pengen ratakone karo Munkar Nakir ya gampang, Pep. Sok kain kafanmu rupane ijo. Paling malaikate batin, "Wow, lontong." Lontong kok gede men. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, lah Allah sing ngersake. Enggak ada yang mustahil bagi Allah. Kayak Caca Nom lho. Hari ini banyak anak muda itu kehilangan optimismenya. Kalau saya keliling sekolah-sekolah, keliling kampus, itu nyuwun saya bahasa mereka apa Pak Lurah? Waduh Gus, saniki golek kerja angel, pun kula kuliah rasa dhuwur-dhuwur, rasa sekolah, paling ya kula mung macul ning desa. Itu kalimat yang salah. Ingat quote-nya Gus Miftah. Jika kamu tidak terlahir sebagai orang yang kaya dan cerdas, jadilah orang yang kreatif dan bekerja keras. Nah, nyuwun sewu. Banyak orang yang gagal menatap masa depannya karena pesimis, nggak optimis. Padahal agama itu mengajarkan optimisme. Apa bedanya orang optimis dan pesimis? Orang optimis melihat peluang dalam masalah, sementara orang pesimis melihat masalah dalam peluang. Orang optimis nyuwun sewu, diwenehi irung senajan to pesek, yang dilihat bukan peseknya, tapi fungsinya. Tapi kalau orang pesimis, nggak percaya diri, irungku pesek,
maka berusaha untuk memancungkannya. Sowan dokter, njaluk disuntik, solikin. Apa kan? Apa le? Silikon. Lah ya suntik silikon, sing nyuntik jenenge dokter solikin. Tapi kalau orang optimis, Pak nyuwun sewu, yang dilihat bukan mancung dan peseknya, tetapi lebih kepada fungsinya. Jenengan sing rumangsa pesek santai mawon. Ingat, pesek itu adalah mancung yang tertunda. Podo kali wong merongos, merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Mula bojo kula matur, "Bah, saya mau pakai kawat gigi." Langsung saya bilang, "Enggak boleh." Lah napa, Bah? Aku mbayangke wedi kowe nganggo kawat gigi. Lah pripun, Bah? Tak cipok nyantol cangkemku aku. Ngene lah. Lah viral meneh kok aku. Diberitakan dari Jogja, kiai terkenal cangkeme nyantol ning cangkeme bojone modal lah kowe. Bendra tok kepiye? Pantesan teng pondok kilo niku kawat jemuran hilang terus. Lah, orang itu kalau optimis, setiap kali melihat masalah, dia akan cari sisik meleknya. Cari peluangnya. Contoh kasus umpamane. Orang melihat lokalisasi sebagai problem, sampah masyarakat. Orang mengatakan ini tempat maksiat. Tapi kalau orang optimis kayak Gus Miftah melihat ini lahan dakwah. Ketika semua kiai menghindari lokalisasi, Gus Miftah mendatangi. Semua orang menganggap purel masalah, Gus Miftah menganggap sebagai sebuah peluang. Peluang apa? Peluang dakwah. Makanya nyuwun sewu bola-bali kula kondo. Kok peluang Gus? Iya. Karena saya punya prinsip kulla syai'in idza kasura rakhusa illal adaba. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Makanya kalau pengen mahal gampang. Jadilah yang sedikit. Barang itu kalau sedikit langka, kalau langka antik, kalau antik harganya mahal. Mila napa marmer nika luwih larang tinimbang watu biasa. Mergo jumlahe marmer luwih titik tinimbang watu. Berarti apa le? Kowe lak pengen larang gampang, jadilah yang sedikit. Kiai ki akeh. Sing ngurusi lonte jarang. Sapa? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai? Kiai larang goblok. Malah kiai lonte. Iki kepiye wong kene iki? Pep, kancamu iki lho, Pep. Ana buwe Pep. Barang ki lak titik longko yen longko larang. Kiai oke sing ngurusi lonte jarang. Berarti Gus Miftah kiai larang kok kiai lonte iki lho. Aku murah lak mau ning wates tok. Semurah dinyang. Sapa sing kenyang? Ya Pepi kuwi kok. Wakil panitia ketok Pepi rupane kaya kotak infak. Nah, hari ini orang banyak kehilangan optimismenya, Pak. Kayak saya bilang pengajian sama Pak Kapolri di Probolinggo bulan November. Saya bilang apa sama Kapolri? Ketika banyak kasus, siji Sambo rong rampung, tambah kasus narkoba, tambah kasus Malang, sak piturute. Waktu itu saya bilang apa? Pak Kapolri, ingatlah badai itu datang tidak untuk mengganggu hidupmu, tapi untuk membersihkan jalanmu. Kadang-kadang nyuwun sewu, untuk ngresi awake dhewe iki nyuwun sewu, ndadekke awake dhewe ampuh itu kudu ditempa. Deloken ki lho, pandai besi. Wong gawe senjata ampuh lho. Kuwi kudu dibakar dhisik, ditutuki dhisik, bakar meneh, tutuki meneh.
baru kemudian menjadi senjata yang bagus. Senjata yang nggak perlu diasah kan cuman senjatanya si Pepi. Lo diasah kepiye wong cilik kok. Jenenge Kiai Senggol Modot. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, jiwa optimis ini yang hari ini harus dimiliki, termasuk orang NU. Masuk satu abad, masuk abad kedua, orang NU harus optimis, menatap masa depannya. Ayo, mergo niki wong NU, tak gawe syair. Bapak NU Ibu Muslimat. Sing semangat ngono lho, sing banter. Pepi wonge gawa dik limet. Mbok yo sing banter to, Pep. Sing mbonge banter tak dongake utange lunas. Senajan pengajian ngoten iki kula gething banget. Madhep rono. Mulih tak tengeng to ndasku iki. Kok gething aku. Wis dinyang. Malah kaya entung, hai. Sing mburi ya pengen ha. Ayo, bengok sing banter. Bapak NU Ibu Muslimat, Kakang Ansor, Ade Fatayat, tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa rahmat badokan sing dipikir. Pantes aku ngaji kono mangan wae cangkem. Rahmat apa berkat? Luwih penting rahmat apa berkat? Tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa salatullah salamullah ala Taha. Salatullah salamullah ala yasin salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wong urip ning alam donya iku ngono mung sedelo bodho asora pesino awan bengi do sulaya. Bodho asora pesino awan bengi do sulaya. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin
sesuk yen gedhe dadi kiai kaya ngono ora diamin ya Allah. Amin. Telat malaikate minggat yo. Dulangi ya. Bareng-bareng ya. Diamin ke ya. Aja telat ya. Aja kesusu ya. Prok anaknya jadi apa? Kiai kok Pak Tarno kepring. Pak Lurah arane siapa jenenge? Nyono. Nyono siapa? Mosok Lurah Nyono. Wagu temen. Bocah cilik diulang ngaji. Sing ngongkon sapa? Aku arep karo jamaah kok. Kamu nggak usah terlalu bersemangat. Amplop kamu nggak jelas. Sorry ya Mbak, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Sawer. Wah, lurah yang ngono, lah ngundang penyanyi dangdut disawer. Ngundang kiai dinyang. Yo Pepi kuwi kok. Wong mau aku kan mau sik apa mau. Yen wis mati bondo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Pepi. Wendi bojo Pep. Wis. Oh, Pepi ki lak malam Jumat nyanyine lagu di beda ya Pak Lurah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Aku rata dibagi terus aku budal patroli. Banjur metu bengi gugah rondo etan kali. Sapa jenenge? Pepi. Dilangi ya, bareng-bareng ya, yang ngemak ya, diamin ke ya. Prok jadi apa? Kiai, mosok Pepi. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan. Ayo sregep derek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan. Ayo sregep derek sholawatan. Salatullah ngundang Gus Miftah, Lurah Nyono lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Hargamu lho Lurah. Hargamu lho Pak Lurah. Ngawur. Pepi wae to. Dolan ning sawah adus ning kali. Kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji. Oke rondo sing jalo diajari ngaji yuk. Emangnya aku cowok apaan? Oh, ini lho banser lho. Insyaallah sesuk Gus Miftah mlebu surga dikawal karo banser. Amin.
tampil di hadapan presiden, banser. Aku yakin kiai mlebu surga sing ngawal banser. Soalnya banser ki tugasnya survei lokasi. Dadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Surgane siap, kiai ini mlebu bansere metu meneh. Metu saka surga jadi jumbira reka. Ngomong ini. Banser TNI Polri hebat ndi? Banser. TNI Polri banyak SK-nya masuk bank untuk hutang. Banser nggak ada yang memasukkan SK-nya untuk utang. Soalnya apa? SK-nya ora payu. Sangel. Nah, saniki napa hikmah Isra Mi'raj? Sebagai orang yang fa'amal ladina amanu, memahami Isra Mi'raj ini. Hikmahnya napa mawon? Enggak, yang pertama, Bapak Ibu, enggak usah meragukan peristiwa Isra Mi'raj. Soalnya lah Allah sing duwe kersa, yang mustahil menjadi tidak mustahil. Yang tidak mungkin menjadi mungkin. Yang sesuatu yang di luar nalar, kalau Allah ngersake enteng wae. Coba jenengan persani. Kenapa Allah itu menginginkan kita menjadi pribadi yang optimis? Karena kita diingatkan dengan satu ayat. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Sing bengok kun fayakun buat tertadongake malam hari ini mendapatkan kun fayakunnya Allah. Ayyaqula lahu kun. Ayyaqula lahu kun. Ayyaqula lahu kun. Kalau mekanisme kun fayakunnya Allah kita dapati, menurut manusia mungkin tidak bisa, tapi menurut Allah enteng. Dulu saya masuk lokalisasi itu nggak ada seorang pun yang mendukung saya, semuanya menghina saya, mencaci maki saya. Miftah goblok, petok, pekok, lonte kok diajak ngaji. Semua orang menghujat. Saya itu kalau yang panggung Bapak Ibu ngomong lonta-lonte, begenggak, PSK, di hadapan mereka nggak pernah sekalipun saya menyebut mereka lonte. Kan mungkin aku pengajian pralonte rahimakumullah. Jelas nggak mungkin. Karena saya menghormati mereka, Pak. Neng kene nek. Berarti pacarmu. Iya. Kamu tahu nggak? Begenggek itu pekerjaannya apa? Dodol keroto. Apa ki keroto? Makan manuk. Manuke sapa? Pepi. Nyatane apa? Ketika semua orang menghujat Pak Lurah, Pak Polisi, Pak Dan Ramil, jenengan persani. Camate ana camate. Hei, camat. Wah, tak pikir pramuka saka ngendi iki mau. Ngono camat. Aku meh salam pramuka meh ngono ya aku mau. Ini Pak Camate ngene, tak pikir iki mergo sungkem karo aku. Bono Pak Merake. Akike batu nisan ning gaya. Yo apik punyaku lah. Jangan pamer matamu pamer. Copot isin aku. Rano. Apa Pak Lurah? Moga-moga keri. Yalah, ya tak nggo meneh kok. Pengajian amplope tipis kelangan cincin aku. Moga-moga keri kurang ajar wong kene ya. Wong wedok iki lak nganggo cincin, nganggo gelang, pengajian tangane ra tau mandek. Gayane nyoting, padahal mau amer cincin asine ngene. Ngene. Beda lah kaya Ibu Iping kan mau tangan dikempit wae. Soalnya khawatir gelang karate ketok. Wong wedok niku nak pengajian ciri-cirine siji. Rata-rata lak mangkat pengajian nggawa tas. Kuwi lak tujuane mung siji. Jajane itu rasel ngono kuwi asine. Tas kayak ya Allah. Mulai nyuwun sewu, sandalku tak nggo khawatir dilebokke tase.
Turunnya Allah ini berbicara, Pak. Ketika semua orang menghujat, menghina, nyatanya Allah malah ngersake. Pikantuk kamu lian. Mila dongane niku napa? Sing kudu diwaca. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'diya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yang fa'udzal jad minkal jad. Wong sak donya nolak, Allah ngersake. Sing menang penolaane manusia apa kersane Gusti Allah Pak Lurah? Kersane Allah. Apa rumangsane Pak Lurah ki menang mergo Pak Lurah ampuh? Ora. Mergo dikersake karo Gusti Allah. Kula gadah contoh kasus teng Madiun. Sing lanang lurah, ajeng maju meneh ora duwe lawan. Akhirnya napa? Bojone dipasang Pak Camat supaya calonnya ana loro. Sing lanang ngalor ngidul kampanye, sing wedok mung ning omah turu. Begitu pencoblosan sing dadi sing wedok. Lah Allah ngersake ngapa, Jan? Ha contone meneh umpamane soal anak. Rabi tenanan ning hotel bintang 5, mas kawini larang, malam pertama ning hotel mewah. Bojone ra meteng-meteng. Mbahasan bocah SMA ning pinggir lapangan dadi. Ana ora ngoten niku? Ana. Akhirnya anaknya dijenengi Muhammad Pepi. Ora Pep. Kurang ajar Muhammad Pepi Saiton iki lho. Lha tenan. Niku lak wis ngomong kun fayakune Allah. Lah kun fayakune Allah ngersake. Nabi Zakaria, Pak, usia lanjut. Orang bilang enggak mungkin punya anak. Akhirnya Nabi Zakaria lak curhat, Gusti kula niku pun tuwa ora duwe anak, ora duwe keturunan. Kula pengen duwe anak, Gusti. Enom ora duwe anak, tuwane malah duwe anak kok Nabi Zakaria nih. Lah Allah ngersake Pak Camat. Iso Pak Camat dadi lurah umpamane. Loh, pensiun dadi camat, ngelamar lurah dadi lurah. Pak Lurah ya iso bae. Dadi hansip umpamane. Dadi Bupati Tulungagung ya iso wae camate. Apa lurahe? Bupati Tulungagung nyono. Alah ya ora pantes. Wis lurah wae Pak, lurah wae. Mosok wargamu ora pede. Bupatimu sapa? Nyono. Bupatimu sapa? Miftah Maulana Habibur Rahman. Pantes. Camatmu sapa? Pepi. Lah, premane wates apa? Pepi. Oh, pantes. Lah niki lah ngomong kun fayakune Allah. Coba Anda lihat Bapak Ibu, supaya Anda itu menatap masa depan tuh optimis. Walaupun orang bilang apa? Indonesia terancam akan krisis global. Istilah apa, Le? Resesi. Tanggal 11 Oktober 2022, Gus Miftah ceramah di hadapan Presiden. Indonesia tidak akan kena resesi, Presiden. Kenapa alasan saya? Karena mayoritas orang Indonesia tinggal di pedesaan. Wong desa niku rata-rata berdikari, berdiri di atas kaki sendiri. Mandiri. Buktinya apa? Wong desa mangan sego, segone dhewe. Mangan sayur, sayure dhewe. Mangan pitik, pitike dhewe. Mangan endok, endoke pitik. Endoke dhewe iki lho. Wong Allah dawuh teng Al-Qur'an kok ngopo kok wedi? Kaya ora duwe Gusti Allah mawon. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Huwa maulana wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah tetapkan untuk kami. Apakah malam hari ini Gus Miftah sakit sowan mergo ikhtiare panitia? Ikhtiare panitia niku namung sekedhik lebih kepada ketetapane Gusti Allah. Maka Gus Miftah selalu bilang manusia boleh berencana, tapi isi ATM yang menentukan. Tapi Allah yang menentukan. Nah, demikian juga dengan peristiwa Isra Mi'raj. Niku mboten kersane Kanjeng Nabi. Lah sing ngersake Kanjeng Nabi itu perjalanan Kanjeng Nabi.
Enggak mungkin. Mergo Kanjeng Nabi yo menungso biasa kaya awake dhewe. Ana basyarum mislukum. Mong bedane tiyang Tulungagung karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu manusia biasa yang disifati dengan sifat yang istimewa. Maksudnya Kanjeng Nabi kados menungso biasa niku napa? Lak wong Tulungagung ora mangan luwe, Kanjeng Nabi sami. Lak mboten dahar juga lapar. Wong Tulungagung lak ngantuk turu, sami Kanjeng Nabi lak ngantuk nggih sare. Mung bedane Kanjeng Nabi kali tiyang Tulungagung nyuwun sewu. Kanjeng Nabi niku mangane sithik, turune sithik. Wong Tulungagung sithik-sithik mangan, sithik-sithik turu. Mila lemu kaya kok yo ndelok iki balike pas ning Pepi terus ngono lho. Bojomu sing ndi, Pep? Pepi bojone sing ndi? Bojone Pepi cilik napa lemu? Cilik. Kuwi lho ana semut numpak gajah. Ketok ganjel tok. Pokoknya aku mulai pengajian kene makanan Trenggalek lagune tak eling-eling siji. Aku susah ngelalekke Pepi. Begitu sulit. Lupakan silit. Mila nyuwun sewu. Lah Allah ngersake dan saya itu punya teman Bintara. Kuwi iso dadi kombes dan. Lah nganggo logikane pangkat dan jabatan nak kangelan. Bintara dadi kombes 1-2 adalah atau jadi kolonel 1-2 ada. Tapi niki nyuwun sewu, lah Allah ngersake nggih saged mawon. Rata-rata lah tiyang niku mlebune Bintara. Paling pol mung napa coba? Paling pol mung kompol. Ya Pak ya. Paling pol mung AKP, oke lah. Dulu Pak Kapolsek Bintara napa Akpol? Bintara. Oh Bintara, tahun pinten? 88. Pensiun berapa tahun lagi? 4 bulan lagi. AKP toh? Ajun Komisaris Polisi. Soalnya Bintara. Niku mbiyen mlebune dadi perwira antara 2 hal. Kalau enggak SAG, SIP. Apa sing napa jenengan? Sing SAG sakniki nggih. Sertifikasi alam gaib. Soalnya sebulan dadi perwira ora dan. Aku ngerti wong aku AKBP kok. Lah awakmu AKP, Ajun Komisaris Polisi, Gus Miftah AKBP. Aku kiyainya Bapak Polisi. Mulai sangka wates dadi AKBP meneh. Aku kiai ini Bapak Pepi. Wis ngedrop aku pepet. Cangkeme Pepi. Maka jenengan persani dalam Al-Qur'an. Lah Allah ngersake le. Orang miskin jadi kaya. Contohnya sinten? Tak labah. Wong kere dadi sugih. Allah ngersake penyanyi munggah saka panggung ana iki mudhun saka panggung iki ngapa kebelet nguyuh aja lali cewek kurang ajar ibu iki Pep cewek Pep kurang ajar kayak lah Allah ngersake wong sugih dadi kere hancur kekuasaane sinten Qarun. Allah ngersake orang biasa jadi raja sinten Nabi Daud. Awakmu ngerti ceritanya Nabi Daud li? Nabi Daud ki cah cilik ora diajak perang didelok kalau Panglima Tolut arep perang karo Raja Jalut. Nabi Daud sedang ngarit golek suket diajak perang, melu perang. Senjatane perang Nabi Daud napa, Bu? Pelinteng. Kok arit iki lho. Kok kaya PKI. Pelinteng iki lak cara bahasane tiyang Tulungagung napa Mas Pepi? Sami. Kalau bahasa Indonesiane ketapel. Pelinteng kok pelinteng iki goblok saiki iki ngawur. Kok pelinteng? Pelinteng. Perang Pak nglawan Raja Jalut
Diuji kali Gusti Allah, kaming fiatin qalilatin khalabat fiatan kasiratan biidnillah. Pasukane Nabi nyuwun sewu Raja Tolut kalih Daud niku namung titik. Mergo diuji kali Gusti Allah. Engko lak ketemu kali awakmu ngelak ngombe titik wae bakal selamat. Kowe lak ngombene kakean ora bakal iso perang. Illa man iktarafa ghurfatam biyadi. Ternyata mayoritas pasukannya Raja Tolut ngombe kakean akhirnya lemes. Loh, Babondo niku nggih ngoten. Wong niku nak terlalu cinta kali dunia, kakean dunia akhirnya ra iso ngopo-ngopo. Mong titik do wedi Allah dawuh, ora usah khawatir. Seberapa banyak yang sedikit bisa mengalahkan yang banyak. Akhirnya perang, Nabi Daud melinteng dase Jalut, Jalut mati. Singkat cerita Daud dadi raja, tukang ngarit dadi raja. Padha karo Joko Tingkir. Manut karo titahe Kanjeng Sunan Kalijaga, akhirnya Joko Tingkir dadi raja teng Pajang dengan julukan Sultan Hadiwijaya. Lah Allah ngersake, Pak. Tapi lah Allah mboten ngersake, nyuwun sewu Arya Penangsang sing duwe trah biru ora dadi raja. Soale ora manut karo titahe Kanjeng Sunan Kudus. Niku alasan napa wong-wong niku lak pengen dadi pejabat, seneng ziarah makame Sunan Kalijaga, mboten kersa ziarah makame Sunan Kudus. Lah Allah ngersake. Saniki dadi lagu dinyanyiake karo Percil cangkem bosok bocah kuwi. Joko Tingkir ngombe dawet, ora tau dikir endase mumet. Niku mbiyen dibuli Pak gara-gara lagu niku sing belani kula. Terus nyanyekno Cil. Lah napa, Mbah? Ora usah wedi. Soale gara-gara lagu Joko Tingkir dadi viral. Wong akhirnya ngerti Joko Tingkir kuwi sapa. Tapi itu katanya menghina Joko Tingkir, Bah. Menghinane apa? Joko Tingkir ngombe dawet. Salahe ngombe dawet apa? Salahe apa? Wong jaman Joko Tingkir mbiyen anane mung 3 palurah degan kopi karo dawet. Dadi lak Joko Tingkir ngombe dawet kuwi lumrah. Sing salah kuwi lak Joko Tingkir ngombe boba. Salah. Oh jaman Joko Tingkir urung ana boba. Lak ngombe dawet dianggap salah, kowe bakal didemo karo bakul dawet sa Indonesia. Sakniki mben kabupaten mesti ana bakul dawet. Ha kula wingi ngaji ning Purworejo, pindah ning Kebumen ngliwati jembatan Butuh, teng mriku ana bakul dawet, dawet ireng jembatan Butuh. Malah disingkat dawet ireng jembatan Butuh, disingkat dadi jembatan Butuh. Singkatane ya kuwi. Jembatan Butuh disingkat dadi jembatan Butuh. Ya kuwi kok singkatane kok. Padha karo ning Yogya ana tempat piknik Gunung Kidul, disingkat jadi tempat piknik Gunung Kidul. Oh ya kula pengen pengajian ning Jember Utara, Jember Utara, disingkat jadi Jember Utara. Desa-desa teng Indonesia niku aneh Pak. Kula ngaji teng Kendal, cedake kampunge Mbah Dimyati, Al-Fadl wal Fadilah. Desa namanya Desa Surakonto Lor. Piye jare kuwi ayo. Lak mendasi to kuwi. Lho tenan Pak, Desa Surakonto Lor. Untung lore enggak disingkat. Ning kene ana desa apa meneh sing lucu? Campur kontul. Lah apa meneh kuwi? Desa kok campur kontul. Dawet dadi raja Allah ngersake. Allah mengersake raja jadi orang terhina. Sinten Pak? Firaun. Pateni nyemplung segara. Allah ngersake perawan ting-ting ra duwe bojo, enggak pernah pacaran, enggak pernah menikah, hamil. Sapa Pep? Maryam. Ibune Isa. Mila Isa nika bine bin Maryam. Isa benu Maryam. Ning kula pesen kali ibu-ibu wates, anakmu aja melu-melu Maryam. Engko malah matur karo Pak Lurah. Pak Lurah nyono, anakku kaya Maryam. Piye kuwi ra duwe bojo meteng. Lah kuwi ra kaya Maryam tapi diuntal codot. Codote sapa?
Ayo, malam hari ini kita belajar kun fayakunnya Allah. Kula dongake, apapun masalah yang kamu hadapi dengan kun fayakunnya Allah pasti selesai. Amin. Ingat-ingat kata Gus Miftah, gembok tidak pernah dibuat tanpa kunci, masalah tidak pernah dibuat tanpa solusi. Yen ono masalah mesti ono solusine. Padha karo yen ono gembok mesti ono kuncine. Ono sing profesi ini guru. Guru niku yen aja gawe soal mesti wis menyiapkan kunci jawabane. Mun yakin mawon. Dadi sadurunge Gusti Allah niku ngeneki ade masalah jauh hari sudah mempersiapkan solusi ini. Mila nyuwun sewu, belajar kun fayakunnya Allah. Saya pernah susah digawe bunga, pernah kere zaman kula rabiran duwe apa-apa. Dadi nyek-nyekan tangga teparo. Wis tau ngrasake. Kula melu maratuwa kula, padahal omahe maratuwa kula niku namung RSSSSSS. Rumah sangat sederhana sekali sehingga selonjor saja susah. Senajan to mbah kula ki asine Pak Kapolsek, sugih ora umum, 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 8. Wis entek kandhane. Padha karo Pak Lurah gantenge turunan, persoalannya dalane nanjak. Dadi ra tau ganteng rupamu. Pas-pasan. Coba sekali lagi. Kula pengen jenengan dadi wong sing optimis. So optimis Banser ngawal aku. Ngidak sikilku pengen 3 tak kandhani. Seremok kabeh iki aku. Wajule. Ya Allah, ya Allah aku. Wis rambut dijambak jamaah. Sikil tidak Banser aku. Kata esuk Banser iki mlebu surga. Ning sikile mampir neraka dhisik ketoke. Tapi apapun itu saya cinta dengan Banser. Lah piye, Pak? Pendidikan bayar dhewe, seragam tuku dhewe, mangkat pengajian mangkat dhisik dhewe, ngawal kiai ini ngatur jamaah, salah-salah dikeplaki karo komandane, mulih kari dhewe, panitiane lali rokoke tak kandhani. Hidup Banser rokoke. Coba sekali lagi. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Belajar kun fayakunnya Allah. Kamu optimis menatap masa depanmu. Lho, kandhani, pengajian paling nyuwun teh. Nglungguh ngarepe iki karo cangkeme ngerokok. Kula niku bersyukur dadi Kiai NU belas ora tau ngerokok. Sekalipun kula ora tau ngerokok. Bu, lah golek mantu seneng sing ngerokok napa mboten? Gus Miftah. Lah Pepi cedong rokok wetenge kaya asbak ngono. Nah, supaya angsal, yo cangkeme Pak Lurah ora ngajar, orang ngerokok yo ora dituran. Ya yo kok rupamu Pak Lurah iki. Kok gething aku ngono. Kaya bapakku, Pak, ngerokok terus mungkin mati lho. Dijawab mati yo sumet meneh lele. Bapak kula perokok berat, Pak. Ngeri kok Pak kula. Aku arep semangat kaji ngerokok. Akhirnya kula gawake buku bahaya merokok. Pak diwaca iki, buku bahaya merokok. Alhamdulillah, bapak saya langsung berhenti membaca. Carane supaya pikantuk kun fayakune Allah napa? Niki. Carane miturut Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ma tawaqqafa matlabun anta talibu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibu bi nafsika. Tidak akan pernah terhenti sebuah permintaan ketika kamu sandarkan permintaanmu hanya kepada Tuhanmu. Dan tidak akan pernah menjadi mudah sebuah permintaan ketika kamu percaya dengan kemampuanmu. Maka jangan terlalu percaya diri, percaya dengan kemampuanmu. Awake dhewe iso mergo, ora kok mergo awake dhewe iso, mergo digawe iso kalau Allah kang Maha iso. Bu, awakmu meteng ora mergo dikeloni bojomu. Wong nyatane wong kathah kelon bojone ora meteng, tapi Allah ngersake awakmu meteng. Menungso niku ora iso apa-apa. Lah menungso niku iso apa-apa kudune polisi niki paling aman. Soale tugas polisi ngamanke wong, ning nyatane polisi dhewe ora aman. Buktine ana polisi ditembak polisi ning omahe polisi. Nggih napa mboten?
Lah menungso ki iso kudune dokter niku awake paling sehat. Wong dokter pekerjaane menyehatkan orang lain. Ning nyatane oke dokter ya lara. Kula duwe kanca teng Yogya dokter THT, spesialis telinga hidung tenggorokan. Wonge malah budek. Ora iso apa-apa. Lah menungso kuwi iso kudune dukun ki bojone paling ayu. Wong soalnya dukun pekerjaane ngedol pelet karo pengasihan. Ning nyatane oke dukun bojone cangkeme mrongos. Berarti dukun ra iso apa? Apa? Heeh tenan. Lah menungso ki iso kudune kuli bangunan ki omahe paling apik. Wong kuli bangunan pekerjaane gaweke omah wong ning nyatane oke kuli bangunan ora duwe omah. Contone kuli bangunan wates. Mila napa sing kula waca kok selawat hasbi robbi jalallah. Cukuplah Allah sebagai penolongku. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah berselawat kepadanya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Yo maca selawat niki ping pisan ndonga. Sampun jam 11:30 nggih. Aku mau ke Trenggalek. Mosok nyawang raine Pepi terus. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.